Lali janjine nggih Mbak Lurah. Tumbas napa nyuwun? Aduh nyuwun. Aduh. Mbak Lurah kita senengane nyuwun ngono kuwi, Kak. Aduh. Nggih, mboten napa-napa. Bebas. Niki memang sudah wajibnya di sini nggih. Puasamu bareng karo Bapak Sujar ki dicukupi kok. Ha nggih ta. Nyuwun Mbak Lurah. Gak apa-apa wis. Iya, Mas. Pripun? Ten ngandhap mawon. Mlaku-mlaku dugi mrika. Oh iya. Piantun mriki niku nek gak cedhak ora marem. Pancane kelangenane Uti Agung kene iki ya ngono kuwi. Pokoke kapan ditepeti ngono wis brodol kabeh. Mbah lho Mbah Lurah nyunok. Ayo, Dek. Ayo, Mas. Rene. Mas, sampean kok ngasih lali janjimu? Rasane atiku lara nek sampai jenengan ki nglaleke janji. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu tak SMS rambalesi yen tak telepon malah kepateni mangkel aku mangkel yen kepedhok irengmu mesti tak jiwa. Kadung dandan kowe ora oh wis kadung janjian ning prapatan Cepoko kok ora teko. Iki mangke asline aku ya sing lali. Piye? Wis janjian karo Bapak Sujar Gamjong Pariano kok moro-moro tak bawani. Sikatlah ya aku to. Ya bariki. Nang ora apa-apa. Mboten napa-napa nggih Bapak nggih. Heeh. Kuwi mau wis tak duwadakne sampur lho Mas. Iya aku ya wis seru kok. Janjane kowe ning ngendi kelakatmu sajak nyupriyani atiku sujana kowe kencen karo wanita liya nelongso rasane atiku sampean malah milih wadon liya. Joto jadi penggalemu. Kabeh iki ya mergo wong tuwa. Tak tampa Mas, aku wis entuk gantine Mbah Lurah. Pancene ya ana yamene sing mbok goleki ya mung derajat lan pangkat ngono ku cok terus to. Mula aku tak mundur mergo aku rumangsa. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak
Jenengan kraos mboten kula tunggu. Mbah. Mboten. Gak kroso, Mas. Piye to, Mas? Mbak Lurah ki nek karo penyanyi ki wis kalis. Kalis. Ya ampun. Makane soalnya wis diomongin karo adine. piye? Mas Sis, penyanyi ki ngono-ngono kae tok. Ya sing aku tak kalis-kalis ki wae. Lah dalah. Tenangan to. Lah kok ero nek PHP. Loh. Ya ngono kuwi. Tak SMS rambalesi yen tak telepon malah kok pateni mangke aku yen kepethuk irungmu Mas Pita lali janjine kandhane alesane sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko yuk senggak Pak ternyata masih seperti yang dulu. Manjung. Piantun manjung kompak-kompak. Wah. Kandhani kok. Nah iya ta. Tuh, sapa kuwi? Oh, ora gelem kalah kompak karo wong manjung. Kok ya enek turane. Janjane kowe ning ngendi? Gelagatmu sajak nyupriyani. Atiku sujana kowe kencan karo wanita liya. Dene wong ayu jenengan Mas. kudu balik rene maneh. Ya, Karo sampure didadekke dhisik. kula bali malih Mbak Lurah. Tumbas napa nyuwun? Nyuwun, kok ngeyel wae to kowe iki. Mbak Lurah iki wis niat hajate iki nyuwun. Ah, Aduh, nggih. ki engko terus Gambyong dhisik. priman? Kambyong sik, sing penting ora PHP. Oh, iya. Lah, ya tenang to. Oh, ngono ya carane ya. Oke. Setunggalipun lagon lali Ayo, Mbak janjine Yu.